Sumangga didalani kanggo bibi cayeme dibur wong Cirebone bibi cayem ajak lalen karo papaya jerile geding ayah dapa pinangkane majikan sing duwe hajat klambi abang anggone pantes teman rupane mame dapat wonge bagus rupane sapa bae arane terus sampean wong lanang memang gendang pertetan obat kula rasa kembang ning sampean wong lanang sada maju awas lucu dalanku dalan-dalan mimi tuan rumah wong Cirebon dalan dipai dalan buba anggo bibi cayem mana majua klambi abang anggone pantes teman rupane sapa bae wadone sing bakal dadi jodone terus sampean wong lanang memang gandang berisik wes berisik wes dasar sinden ora duwe mata dasar sinden blekotok ya kayak konon kalesan temen duwe tangga cangkeme kaleng rombeng dengening amit-amit buk yang antem ngrona sinden kayak konon matane orang delengaken sangema priwe sih klambi abang anggun klambine iwarna biru reangku ya bu temen sing kene mas sampean ku katone nganggone klambi abang bibi cayem saking matene tas dicolok siram kita netas perawatan mata saleku perawatan mata apa nek oh beli berisik tukang suling berisik oh tukang suling ngadirakan rabine mangkat ning luar nduk negeri bae kaya konon nduk negeri sing mangkat mana-mana kau arane luar negeri berisik kada wong hajatan berisik ngomong sadakan parak mentok beli Kereang kinokun priwe JB jarene priwe J apa sih mandakan reang orang ocana kodok iku reang jarene diundang kinke diundang ning siapa jalukane majikan tua tuh kok si GR temen saya mekokon dongol je udah ning polsek ora polsek rainira mangan betogelku sembarangan baik wong kene masih rabeun alhamdulillah ndelang wong kene kok sing wadone seger ayu ya bi ayu kayak sinden putra Indra muda ya bi ya sinden putra Indra muda raine kayak menyawak angger bae sampe priwe wong kene gede-gede siraun gede-gede kulem-kulem mo ya Allah gede-gede sampe pengen nyenyek aja bangor nyenyek ku minum ngelak maksudnya mah payen nginung papa ajril coba iku payen nginum remang ini ora pada karo wong sejen oh banyu aqua le mineral beli main cayem mangaco oh anu Coca-Cola maning mantakan munduk jero wetenge ya teh botol atis apa nek teh botol atis kari botele mah iya aku tapi sejen aja kue mong teh botol atis mong sing adem bae sing adem sing cemeces
Apa kuwane seprit-seprit? Dia ada seprit mong Duh rewel. engkau ne mencret bae karena seprit mong. Tali pada inung apa bibit saya meko. Kita mas ada seneng ka lamun susu putih sing tengahnya coklat-coklate ka. Susu putih sing ana coklat-coklat. Iya. Susu krimi. Susu krimi. Oh. Dipai coklat ka enak kana. Susu krimi latte. Nah, krimi latte susu putih ning tengahnya coklat-coklate. Wong kampung. Sajane susune wong kene siraun. Priwe JB. Ceritane bocah kene muka pada rebutan kan ayate. Krawal pada rebutan jabur kan ditawuran kak. Iku dalang pikul anak sing kecolok matane siraun. Ning siapa? Ning wong kene. Duh krunya. Mending dia kecoloknya karo tangan mah. Iku karo Allah tak koding bekek kerasa kecoloknya kena kopek si Raun. Masya Allah. Gue naon KTP tempat wong kene sering rayahan kak kayak kan mau wongin sih kana iku pas grawel duitan sing duwuran pok graya bunuh ning arepena dalang mate iku dalang ketampak raine kena kopek ya Allah casa cengap astagfirullah enang apa sunang iku jekang je basane ku ketampak ning ya ilaha illallah sun kopek matane kelilipen teh sampenan kelilipen bujar emang kelilipen pentil ya Allah ngomong pentil reang kodingin on Priwe B. ngucapakan matur kesurung gini on Kesuwun. matur kesurung Matur kesuwun. matur kesuwun Nah. kangge bebe wah kosi boral paya ane mari aku mene ora dhewe kan ora rapat jare dhewe mari aku lagi blena karo lakine reang sing aran norek-norekku iku pegaweane kari bengi pengene nyenye bae lamun mur wong nyenye kapunten bapak-bapak kari bengi aja nyenye pak bukan untune pada grepes alah siro kian gila kini reange maki Cik. nah Wong wadon ngecaprak bae, Cik. kian menusane di Saban dina nyelakna wong lanang bae. wong lanang lah kagebere sakingan Bisane ra gebre. menggawe beli apa beli Wong lanang geus molak-balik. iya si jian Aku. jare kita mah bapak kari bocah kue mah jadi kalungnya teh pucuk maning Apa kalunge? kalungnya gas LPG sing 3 kilo Los kau wadon bae besetruk. oh kasuwun mong sedurunge kakek ngomong reangku asli mah Priwe sih? dikaku kang priwe sih kang Priwe apane ka? menggawe beli menggawe ora Semono menggawe bae, Nek. kari bengi pengen jengking Ya jengking ora wong wadon. ya saking sirene bela gebere maneh Wah, geber bae, nyangger mene bae. age kang bisa Apa sena maneh? wong kene Iya. arep ada mendi ribut dewek bae arep mendi arep menyenye Wong wadon maring-maring nyenye. ro kena Priwe Nek? mike menang kebo pak saya mau kan ngomong wong lanang tulung bapak tuan rumah aja lok nyenye bokatan kejadian coba kang tunjukkan gigimu ya engkone mengkenen bu Kayak berit. beri sembarangan baik ki ngucapkan terus kesuwun siapa sih tuan rumah tuannya ki siapa siapa ngomong apa Ya, ale ngomong ke karo kelas. boyong. Punten siapa mau kesing dua kaulek apa bapak siapa Suta bapak Suta Ibu Ila kian Ibu Ila ya Allah ibu ya lamun di dalam tadi makanya dia nanik kuno bo punten
eling-eling wong diucap mone maling-maling ilator bebalung ya. Tadi Bapak Suta aku ngucap mengko lamun anak putune pada hajatan terus nanggap singa Depok arep ngalungi bodor. Ya empu bodore Mas apa? Sira bodor. Duduk. Sira bodor. Apa dikasih bodor? Ayo. Dikasih bodor ya? Oh. Alhamdulillah diparingi milik rezeki kangge anak lan putu-putune. Kosane ka sampun kelaksana wis ngalungi jayem, wis ngalungi norek lan wis ngalungi singaran cirit. Cici. Aduh, ciri-ciri. Iya cici, arane cici. Oh cici, bocah bengek beli mati-mati ya cici ki wong aku. Mangga barang-barang disakseni mawon nggih kangge bapak lawan ibune ibarate utang basa dibayar nyata, utang janji dibayar bukti, aja nagining dalam perapatan, aja nagining kelasa bantale, sekar kentar, sekar kentir. Entar kagawaning angin, kentir kagawaning banyu, bodak lu kar sengai serbeng ulon, ucape Bapak Suta babar luar. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah ya wong wadon. Oh. Alhamdulillah, moga-moga angsal barokah kangge wong Kalipasung kabeh sing aning kene. Amin. Amin. Akeh milik rezekine. Khusus kangge sing hajatan akeh sing kondangane akeh buwane kok besok tas hajatan kuat tuku mobil 40 ora kurang ya basa ora kurang ang dokar glondokon pekangelan manjingan insyaallah wong rezeki mah beli mendia Pak ya amin sing penting mah khusus ngormati tuan rumah mimi tuan rumah dijaluk selagu ning eneke bok menawa bae Bapak Suta sekeluarga harapan joget karo sawer kok senang pengen disaweri beli pengen ditawurakan maning beli pengen ditawurakan maning beli yang kok ada ngomong ajatan maning ya teh ikut tetek gue sih ya Allah awas bokatan tumplek teh kok nang rekan musisi ngormati tuan rumah kelawan warga masyarakat Kalipasunge nyuwun ditembangi lagu lanang sing lagi viral maning kanana. Lagunya apa aja? Weruh beli ning lagu Modale Wani. Ora weruh. Ora weruh. Iya. Ketenger wong tua molok ndeleng YouTube. Ora. Ketenger bocah blon bocah kablong mah. Iya, lagune Adi Prayoga silakan dideleng langsung ning YouTube APS Production ya anak. Ajak kalian di subscribe ning APS Production sing gambare bening persis kayak untune norek. Untune norek bening. Kari bengi menyerotok teh. Kagian ganok sih. Jemerakan payah. Wis siap durung nang. Lamun Depok kana menganggone gamelan. Hei! Dia bosa kok si pada kayak laler ngerubung oh ke sini senang dapak ya senang dapak nah ya nak ayo tim atim oh asik yo radio negetin mana yo khusus kangge senang dapa iya ya Allah matur kesuwun kangge senang dapa ini Abah Suta Mimi Ila Abah Suta Mimi Ila Abah Suta Mimi Ila Majik tua ini rek Mimi Ila Abah Suta Mimi Ila Abah Suta Mimi Ila Mimi Ila Mimi Ila Kakang mawas Ila sebab dudung sugi duwini cinta suci modal lewat ayah Abah Suta kalau senang dapa nih durung ayo senang dapa
senang dan sayang APS Production. Orang mangsa cinta dipaksa angger beli bisa sebab bong tua senong delenge harta. Orang mangsa cinta Kira sini dari sini ngarepan sih dari sintren. Iya cek. Oh, Abah Suta pakai Mimi Ilah asik. Mimi Ilah. Mimi Ilah Mimi Ilah Abah Suta Mimi Ilah. Mimi Ilah kalau goyang sini ajak hari bengi bengi goyang aku. Mimi Ilah. Mimi Ilah Mimi Ilah. lamonan materi sing dapit tuntutan cinta, mending kita mundur daripada dikawe hancur. Iya. Siapa tahu pimpinan Indra Muda. Iya. Oh, spin. Pengen sawer nih Adi Prayoga. Nurut wong tua aja ngaboti cinta, bukan kenang karma. Bos BM paling sayang, Bos Indra Muda sayang, Bos Indra Muda. Orang mangsa cinta Mama Indra di bangsa angger beli bisa Bos BM sebambong tua senong delenge harta Bos BM. Orang mangsa cinta Mama Indra, Mama Indra matur kesuwun. Kesuwun maning non dalan sampai ke sarung-sarung reang petok blinok posisi bak dorak sih kangge nang dapa kangge mimilah karo Abah Sultanon. Ya Allah majikan sayang ayah dapa papa dapa sayang papa dapa lamonan materi sing dadi tuntutan kita, mending cici mundur daripada digawe hancur. wah Ayo yang irbau tuh neopong nurut wong tua aja ngaboti cinta, bukan kenang karma. Lamun lawan ramah dunia awaut kakang mawas diri sebab duduang suki duwene cinta suci modal lewani. obat kesuwun maning kanggo sapa jeren Kanggo Mimi Ilah Bapak Suta. Bapak Suta kangge Bapak Dapa Mama Dapa kangge wong kali pasung. Orang maksa cinta dipaksa anggar beli bisa sebab wong tua senang delenge harta. Orang mangsa cinta Hei! Wah, sampai masih cakep.
Saking enake Kang. Enak. Kelingan kari bengi karo dika. Wadon jorok bae kandhane. Jor temen wong kene pada ngerti yang ngerbae. Ai. Rek. Ki emang ngompol ke. Ngomong-ngomong. Bocah macet dah bahkan laku untune gaya. Iya yo. Iya, ngomong-ngomong delang jam 5 rek. Iya. Putra Indra Muda kan balik ado. Iya bener. Sing pertama ngucapakan matur kesuwun dumateng mimi tuan rumah mama tuan rumah kaya dene Bapak Ahmad kelawan Ibu Bapak Ahmad Ibu bisa beli ngomong ya? Ora. Bapak Ahmad Ibu Waki ya Allah Ibu Waki kesuwun apa maning kangge warga masyarakat engko besok bisa ketemu maling ya. Ketemu maning. Apa sih kana? Ketemu maning aja maling. Sing amprok maning. Iya ketemu maning. Maning-maning ya ketemu. Iya. Karo Cayem norek karo rombongan Putra Indra Muda. Iya. Kula ngwakili pembawa acara nyuna ugi pangapunten. Iya. Bilih wonten kelepatan saking ucapan kula ataupun persembahan saking Putra Indra Muda kurang berkenan ning atine Bapak Ahmad kelawan Ibu Waki. Apa sih? Wong arep nyebutaran bae Ibu Waki. Ya rek ya. Iya. Sing jelas manjalul di Ngampura mawon kesuwun sangat. Jang, coba diringi Jang. Kula badhe pamitan mawon karo wong kenene. Insyaallah kok besok bisa ketemu maning karo rombongan Putra Indra Mudane. Kula serombongan ini pangapunten akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesuwun silakan istirahat selama ibadah salat maghrib berjamaah. Bapak